wae to. Alon-alon. Nggih. Ngetrep. Ngetrep wis langsung wae. Bener. Langsung ngono wae ya. Nggih. Wonten ing ngetrep mriki mugi sedaya warga masyarakat lan sedaya ingkang srami rawuh sedaya pinaringan sehat jasmani sehat rohani. Amin. Dipun paringi lancar rezekine kathah melimpah berkah barokah. Amin. Sing tetanen ya dongake subur kang tinandur panene melimpah omone ilang. Amin. Sing pegawe mundak jabatane mundak pangkate mundak gajine. Amin. Sing sekolah pinaringan pinter berprestasi kaya Mbak Niken Salindri. Insyaallah sok ben enek menteri sangka kene Allahumma amin. Amin. Sing baku siji donga sapu jagate, Pak. Para pamriksa sedaya warga masyarakat ngetrep jiwan sakiwa tengene kabeh pinaringan slamet donyane, slamet akhirate Allahumma. Amin. Pak Bayu sekeluarga bar duwe gawe nanggap wayang dalang kondang, dalang sing tuse apik trah dalang sing ora tau neko-neko, dalang sing lurus ora tau demenan, dalang sing niki lho aja diomong-omongke to Mas Ayu isin. Kula ki njunjung pake lho. Wong kula ki ya nyekseni. Kula ki dadi anake pake ki wis kawit puluhan tahun, puluhan tahun mlebu Jawa Timur mergo sing gawa kula lho. Selawe tahun punjul kula nggih dadi anake pake. Urung tau krungu kok Pak Alek demenan, urung tau krungu. Lah iki lho sosok skine iki sesine. Iya, sangke primpene kok. Wah. Piye omonganmu iki lho? Bojoku melu lho. Primpen sing ngopeni ati. Jogowati. Lho, Jogomoto. Nggih. Jogo Pakarti. Oh, lah nek dalang ki ora kurang, Pak, jenenge godaan. Oh, nggih. Dagelan ya ngono uga. Oh, nek ngendikane Pak Ustad lak pun cetha. Pripun? Apabila kamu keluar rumah di jalan kamu melihat wanita cantik, maka segera pulang dan tataplah istrimu. Insya Allah selamat keluargamu. Lah ngoten to. Kula nggih ngoten, Pak. Teng dalan gede ketemu wong wedok ayu. Wah, kula tergoda iman kula terus mulih. Mulih, Mas. Mulih. Natap bojo. Nyawang bojo kula ternyata bener ngendikane Pak Ustad. Pripun niku? Ayu sing neng dalan, Pak. Bener tenan. Walah. Wah, ning ayu ki lak mung nggon tata njabane. Nggih. Nek ayu ati ki mung bojone dhewe sing ngerti. Nggih. Dongane kangge Mas insyaallah Mas Krisna. Mas Krisna. Muga-muga dadi bocah sing soleh. Bekti ngabekti marang wong tuwa, agama, nusa lan bangsa. Amin. Tak kudang dadi taruna ingkang saged ngungkuli bapa. Nah, lire taruna ngungkuli bapa, sak mulya-mulyane, sak beja-bejane Pak Bayu sok ben bakal luwih mulya, luwih bejo Mas Krisna. Allahumma amin. Amin ya rabbal berarti anak sampean ya kaya ngono to, Mas? Alhamdulillah. Yo gareng. Nggih pangestunipun nyopet. Yo gareng to, Pak. Yo kepinterane yo kaya sampean. Lho pripun to? Anak kula sing jenenge Wahyo. Wahyo nika kelas 6 SD. Nggih, sing Wahyo. Nika wis njaluk gamelan kok, Pak. Nyeni budaya. Budaya wong ya rembesane budaya kok. Iso nabuh, iso ndalang, iso gareng. Tak tukokne gamelan, Pak. Lah terus kenong siji tok nggo les dungdung. Oh alah. Ya nut kemampuane, Pak. Nut kemampuan. Sing baku wong tuwa ndonga insyaallah tegese engko iso kabul, iso kanggo napake laku anak-anake. Bener, Mas. Mbah, yen to paring dawuh Mas Gareng ki jan kaya ustad tenan. Kula ki nek ndongakne wong apik, wedene urip kula dhewe muntir, Pak. Tegese luwih becik ndonga apik marang wong liya, pangajap iso balik luwih apik ning awake dhewe. Betul. Ning nek ngucape ki ala ning wong liya, engko nek bakale luwih ala balik ning awake dhewe lak luwih rekoso. Sesuatu yang baik ndang dilakoni, ndang ditindakne nggih to, Mas. Tegese menyegerakan kebaikan. Nggih. Oh, saestu Mas niku. Cocok. Jenengan swarga kali neraka pilih pundi, Mas? Swarga. Swarga. Swarga kali neraka? Nggih swarga to, Pak. Wah, kamangka dari kecil sekolah agama wis ditajarke. Ya, supaya berperilakulah baik supaya nek esuk mben kowe munggah swarga. Tetep gadangane swarga. Sesuatu yang baik ndang dilaksanakan, ndang ditindakne nggih to? Betul. Jenengan milih swarga. Ya ndang budal. Oh, kepleset aku. Kepleset nggon menyegerakan iki mau.